Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imam al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad ibnu Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amadana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Iya padha karo wingi Mas yo, pengertiane yo. Sing innama yalzamul haju fi malihi. Maksude iku wong akma iku diitung wong kaji sing kelawan binafsihi ngono. Tapi kemudian dia yastanibu man yahuju anhu, golek ganti ngono ae wis. Faslun tawi iki satu fasal watajuzulan menang aniabatu apa gentekno, makilno fi hajjil fardhi dalam haji sing fardu anil mayyiti saking mayit bil ittifaqi kelawan kemufakatan. Nek saking mayit iso ngoten. Sing beda pendapat niku nek wong isih urip. Wa fi haji tatawwu ilan ing dalam haji tatawwu haji sing sifate sunnah. Berarti dia pernah ngoten, pernah haji. Inda Abi Hanifah miturut Abi Hanifah wa Ahmad dalan Imam Ahmad. Wali Syafi'i lan iku kaduwe Imam Syafi'i kaulani utawi dua kaul as-sahhuhuma ingkang utawi paling sahih saking dua kaul al-man'u mboten angsal. Nek haji tatawu nggih. Salah satu dari dua kaulnya Imam Syafi'i ingkang paling sahih. Wala yuhajju an ghairihi lan mboten dikajekno an ghairihi apa saking liyane haji. Sapa iki sing kaji? Oh ya, wala yahujju lan boten haji sapa wong ngoten ae wis. An ghairihi saking liyane wong boten ngajekno wong liya ngoten lho maksude. Lan ora oleh ngajekno wong liya malam yaskut selagine durung gugur fardul haji apa kefarduane haji. Haji anhu saking hajine anhu saking wong sing ngajekno wong liya iku mang. Jadi yang bisa menghajikan orang lain hanya yang sudah haji. Fa in hajja an ghairi la dae nek. Lah nek misale fa in hajja moko lamun ngajekno sapa wong an ghairi saking liyane. Wa alaihi padahal iku wajib ing atase wong niku wau fardu apa kefarduane haji. Moko insarafa ngalih sapa wong iku mau ila fardhi nafsihi maring kefarduane kajine dhewe. Berarti dia enggak wajib ngajekno wong jane. Sing wajib kaji dheweke dhewe to. Ngajekno dalam artian nggih. Nah, iya. Nglakonine lho duduk sampean tak bandane tak hajekno duduk ngono. Nek ngono gak apa-apa, aku ya sah ae kene duduk. Ngono kamsute niku wa hadza huwal asyharu wa hadalan utawi menika pangendikan al asyharu nggih menika kaul ingkang paling masyhur min madzhab Ahmad saking madzhabipun Imam Ahmad. Lah niki konsekuensine pripun nek tiyang sik durung haji terus ngajekno wong liya tapi dia masih wajib haji. Esek meksa ngono piye? Wa anhu lan iku dipun riwayataken dipun lan wa anhu lan iku saking Imam Ahmad riwayatu utawi satu riwayatu annahu dimudah-mudah filihaken. Riwayatu annahu utawi riwayat annahu sak temene tiyang niku wau sing ngajekno wong liya tapi dhek dhewe durung kaji layan akidu mboten sah. Apa ihrame la an nafsi duduk saking awake dhewe wala an ghairi lan juga dari selainnya. Ihrame dhewe ya gak sah. Ngihramno wong liya ya gak sah. Terus Imam Ahmad.
Wa qala Abu Hanifah telah ngendika sapa Imam Abu Hanifah wa Malik lan Imam Malik ya juzu angsal. Zalika apa mengkono-mengkono ngihramno wong iku ngajekno wong niku ma'al karohati tapi makruh. Anhuma saking loro karone, saking dheweke ya makruh, saking wong liya ya makruh. Walaya juzulan boten angsal apa ayatan nafala yen to nglakoni sunah bil haji kelawan haji. Man sapa wong alaihi ingkang iku ing atase haji man fardu apa kewajibane haji inda Syafi'i miturut Imam Syafi'i wa Ahmad rahimahullah. Lah dhek dhewe sik durung kaji lho Mas, kate aku tak nglakoni Sunah. haji sunah wis. Wajib durung lho. Nah, itu ndak bisa, itu ndak boleh. Fa in ahrama bin nafli lah terus piye nek misal haji kedua kali. lah mangkane dhek niat pertama durung tau kaji ki wis niat kaji sunah. Lah piye? Gak iso kamu. Ya sing wajib sik to. Masih niate oleh niate tapi ya gak iso. Wajib itu. Apa kiase yo? Anu wis traweh karo salat isya. Isyaan durung traweh lho iki. Piye maksude? Apa enek? Mau anu isya sing sunah kan ndak enek, Mas. Oh gak tepak ngiasne rono. Nek haji kan enek haji sunah, enek haji wajib. Apa nek qobliyatul isya, Pak? Lho iya, qobliyah tapi dudu isya, Mas. Iki padha-padha hajine yo. Sing siji sunah, siji wajib. Lah dhek nglakoni haji sunah, tapi dhek sik duwe kewajiban nunaino haji. Ya gak oleh. Yo wis ora sunah sik baru rabi wajib. Heeh. Oh, urung mangan sego mangan es dhisik. Lah ya ngono ya kena. Padha mangane. Udah mangane ya. Fa in ahrama bin nafli lah lamun berihram sapa wong bin nafli kelawan haji kang sunah niku. La in sarafa moko ngalih sapa wong hukume niku ilal fardhi nang fardu. Kudu ngalih runo wis pokoke. Waqala Abu Hanifah talan dawuh sapa Imam Abu Hanifah wa Malikun lan Imam Malik ya juzu. Wow, iki malah oleh piye karepe? Ayat tatawa apa yen to nglakoni tatawu bil haji kelawan haji qabla ada fardhi saderenge ngelakoni fardune haji, kefarduane haji. Wayan akidu lan dadi sah ihramu apa ihrame bima kelawan barang kosoda kang nuju sapa wong sing niat niku huteng emak titik. Ono sing ngomong Abu Hanifah Imam Malik. Terus wonten ngoten waqala al-qadhi lan ngendika sapa Imam Al-Qadhi Abdul Wahab Al-Maliki bolone Pak Malik niki. Wa indi miturut kula annahu taiku tawi wa indilan iku menurut kula annahu tawi sak temene tiyang niku wau maksude at-tatawwu bil haji qabla ada'i fardhihi niku la ya juzu mboten angsal apa tatawwu bil haji li anal hajja krana sak temene haji indana miturut kita iku alal fauri dilaksanakan secara segera ngono nek wis terae mampu yo ndang di anu to wonten fahuwa moko utawi haji niku mudayyakun waktunya sempit kama kaya dene yadiku sempit apa waktu salat titik wal ijaratu lan utawi menyewakan alal haji ngatasi haji jaizatun niku angsal menyewakan diri untuk menghajikan orang. Nek sing awal kan istijar nyewa. Nek niki mboten. Kula wis mari haji, terus bikin jasa ngono lah Mas. Iya. Menyewakan diri saya Daripada aku sik nganggur. Aku sik nganggur. Saya gelem bayar. Duit jaizatun niku angsal inda Syafi'i miturut Imam Syafi'i. Wa kadzalan kaya dene ngono angsal inda Malikin miturut Imam Malik ma'al karohati tapi makruh. Wa mana alan boten ngangsali Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah min dalika saking mengkono ijaro. Boten angsal jare Abu Hanifah. Wis apa-apa sak ndi ya Mas. Bebas milih Mas. Pokok kabeh ngono sak paket. Faslun pun iki mawon wattafaqat salah satu wallahu a'lam bissawab bisirril Fatihah. Nang nasoke Mas. Yo. Suwe kan.